Hikayat kaping 100 cerita atau hikayat yang ke-100 manaki bawaan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani Pupuh Dangdang Gula. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat ping 100 kawarne sing Syekh Tolim ingkang wasta Abdurrahman jujuleke maghribi bangsanipun maka muse abito olim anaisun amyarsa saking sekang tinun ananggerake kang wasta sejamalul arifin amus aris anaisun ami arsa saking pangandika Nabi ingkang atutun maring manira mangkene pangandikane ana isun anamu kang angga wong kakentan sepe isun lunga sadina maring pinggir laut maka manira medak wong atapa kang ora